Oh, toh. Aku kan kangen dari sana dari sono sampai ke sini kan. Dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pituk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa Gading. ketemu lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Sekarang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumana Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Joko Mas Jopo, Gading. Bagus sekali loh namanya Mas Gading kalau diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine. Artinya. Ki wong pinter gini, sing iso wong pinter. Alah. Ayo. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Dua. Heeh. Apa tunjukan? Kok lali tuh jenenge Gading. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki ngarang yo. Dingin. Gading. Ya toh tenang iya, Mas. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti ben dibales cepet ya pas iso tak VC wae ya. Langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Wu itu bulan. Bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasida. Ora sairi dengi tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Heeh, wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Ya tak balekke to. Iya. Langsung jedul lho mau ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki. Kapel ireng. Kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngono. Aku video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh.